laksa kenal. Iya, iya. Sapuri. Gondang Kelly.
asmane Tru? Bapak Rusmadi. Pak Rusmadi. Matur suwun. Kadosipun menika jamanene mesti gagah banget yo. Oh, Janakone sesam. Janokone sesampai. Monggo setunggal buka setunggal pun aturaken antawisipun wonten Pasar Bangkir. Ayo. Ya iya iyo, iya iya iyo. Saking keluarga besan Lali, ditegokke lali. Petro. Lagune Iya sih. Arek yo. Pasar Bangkir serba hujan. Pasar Bangkir serba hujan. Tikungan pinggir jembatan. Tikungan pinggir jembatan. Mobil liwat surak-surak. Langsung ke joget ki, langsung ke joget. Kali banjir. Joget di sini. Terus kesenengane Pasar Bangkir. Ayo Ki Petro. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta. Oh, dari mata sampai ke hati. Pasar Bangkir serba hujan. Tikungan pinggir jembatan. Mobil lewat sorak-sorakan. Kali banjir atus-atusan. Sedeyo. Dari mana datangnya lintang? Dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke Dari kali. sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Ayo. Dari mana turun ke hati? Pasar Bangkir serba hujan. Breki Rama Rusmadi. Diparani, diparani. Pinggir jembatan. Mobil lewat surak-surakan. Ayo. Gunung mana yang paling tinggi? Paling tinggi Gunung Merapi. Dukun mana yang paling mandi? Indah lawan, tidak lawan badan sendiri. Ayo Pak Kadus, tinggalkan di Pak Kadus. Mangga. Asik.
lingkungan pinggir jembatan kali banjir dosa-dosan mobil lewat sorak-sorakan yo yo kena apa bajumu basah hujan di alun-alun Penggemar calung. Nah, anak kembang arum Probolinggo karo kapilut. Kapilut mawon. Kapilut rumin. Ayo. Matur suwun ugi kanggo kanca-kanca saking Laladan Ngisor Kana sing duwe kawasan Depok. Matur suwun. Niki ugi wonten mangke. Selamat bergabung. Juga sing duwe kawasan wilayah Kesunen. Terima kasih kehadirannya ada Bang Keplet tentunya di situ. Apa wong etek kasih Cokok temenan yakin sumpah. Kowe miki kan glidik ya. Oh sing sekang glidik. Nah nggih mangga saderengipun iki merga akeh banget gegancangan tembangipun wonten kapilut. Monggo katur kagem para kadang sedaya. Asik. Atur kagem keluarga besan semoga Patiman saking Bapak Karman niku. Ayo lur. Ayo yo. Ampiar. Batin iki ayo duet lur, duet yo. Apa yo tak bisa saben wanci tansah aku doati nanging aku wedi bloko pungkasane najan aku yen kepripun bagus Oh, sampun tepang kula to, Pak. oh niki anu mung mireng-mireng ngetok Jan. salaman iki der Oh, nggih salaman, Pak. Nggih monggo. nepangaken Nepangaken Pak sinten paring asma? iki mriku mawon Mriki mawon. Nggih. Oh, nggih. Asmane Pak sinten, Pak? sapa ya dul Ya, nggih panjenenganipun Bapak Tusimin Pak Tusimin. ning duwe gelar duwe titel Napa? Bang Keplek. Oh, Bang Keple. Napa kagungan Keple? Ono ya Anu, dulu. Ibune dene guyu, Bu. Mandan Dah, Pak Kadus, kemutan nggih. Keple apa, Bu? Keple napa ki nek nang kene? Hah? Keple apa? Keplek ya keplek. Keple itu alat. Alat Oh, sesuatu. alat. Kepunyaan. Heeh. anu biasa Mbak Suson Nah. nggih Suson niku Oh, Ayo. pancen Dalang ki. pancen angger wong lanang, Kepriwe? bayi lanang Kepriwe? paling angel disapi. Nah iya. Nyatane semenit teh sih nyusuk. Yo, bom Parasing Mbak Nggih,
Beda karo bayi wadon 2 tahun 12 bulan wis kena disapi ya, Bu? Ya iya. Malah kadang 3 bulan be wis tinggal ngode. Angger bayi lanang Bayi tua maksudnya. mulane geli sompong ya. Iya kayak nyong. Ayo disambung set ya. Mangga. Ulo sawah Wasodo Jatuh. Jatanowa atiku wis kapilo saebo bunga atiku lamun bisa sandingan asliramu matur suwun Bapak Timah. Ayo iyo Gak mau pulang, maunya digoyang. asik Ario awak iya batin iki ayo Gus dua Koyo rapi songkon saji. Seperti mancing kita perketek jos hati. ya iya Nanging aku wedi bloko. Pungkasane apaan lo tresno. nadyan nadyo yen kadulur ae Jane suarane kayong mandan pelok. mengko tekap Boten botku Pak. tegembleng Niki wis jojis nomo malisone didukung lah AL Pro Audio. Ya kesuwun Al Pro Audio dan musiknya Arista. Musik Banjarnegara. Budaya. Nggih. Ulone badhe jenengan napa kula, Pak? Jenengan Oh, mboten kula nggih. Ulo sawah sapa ngedu. Jatanowa Atiku wis kapilu. Saibu bunga rasaku. Lamun bisa sandingan asliramu Merdeka. merdeka biasa, Pak. Luar biasa di luar. Oh, biasa di luar nih. Tapi mboten kepleset nih, Pak. Alhamdulillah, iki mboten wong mboten grimis. Ampun gerimis, Pak. semoga katur kagem dinipun Bapak Timan asik ya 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 ayo ya yo lali lali mendung peteng ngarep udan
kowe ayo enggal polo promo wae kembang arung bolinggo reno wengi akon ning moto nosor bae kembang arung probolinggo asirami banyu ning asmara ngundangane sapak kok nosoran urung apa-apa kok nosoran Ya bulangan empean lah. hah Sapa maning. masa sih ora sing parana ora kaya ora nosor Ora jare sapa. Wong ojo kan nyosor banget kok. iya Masa sih? sayur kentang sambal bawang lala kopis opor bukaan lawanging tresno duka ayu kembang probolinggo matur suwun kami kagem bulan kagem bapak timah mendung peteng ngarep udan pupus klopo padha jogedan sumilae ngakukus bromo ambarengi turune tresno aku wong ngetan sangenteni umetesi tresno kang sejati wedi yen kelangan kowe ayo enggal polo promo wae kembang arung probolinggo rino wengi katon ning moto kembang arung probolinggo asirami banyune asmara salah asih yang gelem bae kok merem yan ngger ora tegel aja ngomong-ngomong Iya, Dek. kok merem Lah ora aja ngomong-ngomong gelas Yayan, geleman. Mari jor konporan. maning provokator tenang bae ya anggo penuran ana wong dia iki Iya. Kok sing mandan ngodor bae, iya Den. tenang bae kayak anggap nuduh wong kae meneng bae. sayur kentang sambal bawang lala kopis opora bukaan lawanging tresno duka ayu kembang
pagelaran New Arista yang didukung sepenuhnya oleh Al Pro Audio. Warung iyo asik. Onde Jawa ayo para kanca saing agama ben uripe ayam tentrem muga mulya tul kowe apa kala dewa panganane apa onde Jawa ayo para kanca yo para kanca taat mring agama ben uripe ayem tentrem muga mulya kowe apa manuk para dewa panganane
Terima kasih telah hadir satu tarian